Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Deni Isma Ois. Kali ini Mbak Deni bawa Isma, oke Mbak Isma pe cus metu tuku apa mangane? Tuku anu saklar. Iya saklar. Di kongkon Mas Riko beli Loh, ada lampu apa jenenge kuwi, Ro? Pokoknya ada lampu. Iya, ada lampu. Piting, piting. Kok kepiting ae. Saklare. Loro kepiting saklare tapi sing cilik ireng ndak duwe cekek sing cilik gak ngene cepen apa duwe apa duwe kuwi lengkap ala elektronik jeng ya wis kok disenengi murah nang karo oh iya manuke kaget aku iki mbak Deni mbak Isma apa dah tuku kabel kabel gak kabel wis temok wis temok ndek mana yo tuku saklar apa dinggo kuwi lho masang lampu ngarep ambek lampu kamar mandi to misal wis suwi gak tau gak duwe anu gak duwe lampu lampu apa ngisi iki manggu baterai wis ngene iki pokoke dongakno ya muga-muga sithik-sithik iso dadi akeh maksude iso dadi duwe pengene Mbak Deni Mbak Isma iki dadi wong ya wis wong sing berguna ya apik pengene ya apik karena wong duwe modal ya dadine ya sak eneke alhamdulillah wis berkat kalian semua pokoke ya wis pokoke semua kabeh aku ora banding-bandingno sapa sing ngekeki sapa sing ora pokoke sing nyupot sing nyupot sing like sing komen ngekeki saran iku wis terkene terima kasih kene iki mang kok rada ceria ya Mbak ya nek mata kluntrang kluntrung klemprak klemprok wis ayo cus langsung cus ya iki mau anu liberi anak-anak ayo ape maling ayo ape maling dilik-dilik ora tau maling pemirsa e Mbak Isma mati banget rasane Mbak monggo sampai kok wong edan kregosan layu-layu aku ndelik dene widuki golek mbene jeding bom jeding langsung anu langsung cus nganu nganter peri kena pring kali ini paling muring-muring kok lek mangke pada delik-delik anu lek disut tapi yo di jane iki kregosan Mbak Isma ini jane Pak Sauci dhisik yo saya nang kene kok lampu sik cus yo lewat kono nih di kaki kaki bingung aku ape tuku kabel anu lek wis sampe tok nggone bakul lampu. Bakul korden Pak Abi ape tok. Kepiting, kepiting Pak. Ambek ade lampu. Ayo, ayo. Ambek sisakan iki Pak. Sing lampu. Sing cilik iku Pak enek. Yo, Bo. Apa? Gantung. Yo. Gantungnya kosong. Waduh. Lo enek iki. Sing nemplek. Nempel malah apik, Mbak. Kira Pak iki. Loro. Cetekane nggo ndi ae? Ngarep iki, ya. Berarti dua. Nemplek padha ae malah apik. Lek berarti tinggal jeding. Tinggal jeding harus gantung tau, soalnya kan gak tembok anune. Iya. Sak golek sing kantol-kantol iki, Pak. Soale mae ora tembok, Pak. Lah ditemplekno ndi? Mbah, pen piye Mbak jedenge, Mbak? Bingung kok ngene. Ya, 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 ya. HP nem ndi? Karek siji. Karek sitok pisan. Babar pisan, Pak. Wis mulai ning ndi? Iki sing kabeh sing luwih apik nang. Walah nek kapeken kok mbayani. Hah? Wis iki sik gak apa-apa. Kowe golek liyane. Iya. Ambek kuwi lho, ada lampune. Gantung nempel. Sing gantung. Mau nek nempel iki. Enak nek nempel ngono ka lho, Bro. Tapi wis apik. Kena kendor. Di wonge jual elektronik pemirsa. TV bekas muangkan ini yang kalian nak kira tutupu ya dipasangkan kayu dijual pemirsa second kabel ini apa mbak kui mbak? Oh jajal mbak kayak siji mbak gaweannya utang mbak soalnya kur nama sama nomor ki nganung di ki kene oh iya mau tak dulu ini kalau gaweannya aku mbak Isma ki utang keinginan iya. Tidak konutan orang di jaminan kue tak jaminan ya pemirsa anak
ada salon iki apa jenenge box. Box salon pemirsa. Enak. Iki gak tuku gak sida tuku iki. Iki kabel. Iki gak pura-pura nak ya. Gak wis saan lan lampune iya ora? Lampune wis. Wis duwe. Wis kita. Jane cekane kurang siji, Pak. Boleh Pak kok tani ilang, Pak. Maksudnya telingsut. Sing putih larang, Pak. Golek sing murah-murahan tapi awet. Oh, alah. Iki kok ora ono kotor sih. Sompot. Enake sing api. Enake sing api, Pak. Wis kilah. Kotor. Karo 5-14. Gua pit cetekannya loro, Mbak. Nek tuku karbit ning ndi? Gua tuku karbit ning sekolahane Amel, Mbak. Ya, enak. Begini sikoke tuku ning ndi? Ning kono ya enak. Ning bakul karbit. Ning bakul karbit. Kono. Ngene iki, Dik. Iya, wis toh. Tak dono. Tak nyem. Kira mang regane dulu. Nek salah oleh dijol no. Yo, sang-sang sing kuwi 5000 pemirsa. Gimana pemirsa ambil rapat tangan? Yo. Wes. Wes. Pemirsa lengkap pemirsa. Jenenge cuma kan golek nang toko liyane ya, Pak. Sik kuwi ape iki ning gone bakul karbit barang soalnya makai titip karbit iki kok ben iku. Karbit ya Mbak Isma. Ben mateng. Wes langsung cus yo ning gone bakul bako apa saklar sih ini saklar Mbak lali ilangnya usber pemirsa ilangnya cetek nak cetekan lampu paling yang barang butung yang pasti langsung nih gue bako mama Mbak ini berarti barangnya kok tinggi tuh uang aku Mbak lu Medan paling nggak usi enteng senteng senteng lah gak penting lah kita di sini siap ya sudah tunggu ya muka-muka selamat sampai tujuan ya. Sek mapan Amel teko sekolahan, urung metu-metu den. Metune jam pira? Metune setengah 10. Iki dadi nunggu sik ya. Utawa durasi Dek, Dek ro Dek. Cangkeme maksud to. Iya. Si guru panggung iki kayak disumpel ya apa kono. Ajiane Mbak Deni. Bakul kudu iya, bakul kudu pinter omong koyo. Nek ra ngono ra payu. Ada promosi karo Mbak Isma kok kelemar-kelemar ndak iso dodol. Cangkeme kurang liya, tapi sesuai nek kandilan kae mambu keringat. Sesuai anut, malah ngumpuli bedet seripane iki. Wis yo dinteni ae sik dilungkas paling amel. Bar iki ape cus golek mang kurangane ambekan golek karbit. Wong arbit cangkeme panasen bir mendem. Ngarepi gedang leng wis iso nek mateng gak dadi panganan yo njaluk sopo teko pemirsa ning gone lek Jupri ape tuku karbit nggo karbit Mbak Isma mateng setrome nek tuku ya ning kene gak sing kuwi sing prangkal kaya biasa aku tuku ku lho gak mandi kuwi ya kejane nggo karbit apa lah uang lek gue ngarbit uang ambek lampu apa dia ini? Cekekan lampu pengen kok kena pisan kenapa? Gak oleh cekekan kok kena pisan kenapa? Gak oleh cekekan ini kok kena ini gak oleh ayo rono rono anut anut Ren lampu keluar ini depannya berapa pemirsa? Tokone tetep berangkat yo anak popo ki nek engko ra kaya pangan dhewe nek iki cekekan niki no yo lho kok kuwi sing bunder mas sing kaya ndek mana gak duwe mas lho nek yo ngene iki cekekane nek gantung oh yo wis arek nek sing bunder yo. Sing cilik kuwi. Yo. Nah, kuwi murah. Sing murah sing penting kena lah, Mbak. Gak usah. Mbak
Kotak Rio nak gelem 1000. Kotak gelas. Ini sombuk kak pun. Kayaknya kau tolong ni. Kak semua nak kaya sing adem, boleh sing jeruk. Eleng anak eh masih orang dijak, tetap orang keri pemirsa. Kak umbe anak eh. Iya orang popo. Apa orang elingi yang singan cani? Oh sama esnya 8.000 rupiah. Goglo kaya mbak. Eh kuwi lo. Kini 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 bakos kesek kaya pemirsa. Tak to. Top 1000. Wes ngono. Nek mendem aja campur karbit lho. Maput. Kok neng kene lah. Wes ayo kita pulang pemirsa. Langsung lanjut. Ki ditutup neng kene apa neng ndi? Eh? Ki mau larang yo mbak yo neng kene. Sangeung jare di kuaten neng kene. Karet ngono ku lho. Nek aku ora tuku, tuku ndekne 3,5 tuku aku ndekne kok kene. Soto lho yo. Iya. Olah ya. Apa-apa pemirsa dan ini wis wayah mulih karena wis jam kerjane wis bar pemirsa. Nek dari goleki gamin tangi ayo ta mulih. Terima kasih banyak ya. Skebre ya skebre Mbak Deni dan Mbak Isma dukung channel kita juga. Pokoke isone mung terima kasih. Pokoke nek penutupan terima kasih. Terima kasih terus. Terima kasih bersyukur kon sembah sujud karo ya Allah. Siti atas syukur bersyukur Mbak oleh kok siti harus bersyukur wis ya. Kontene hari ini ditutup ae karena iki wis menuju pulang ke jenengane tambak romo arah pulang pemirsa. Dan wis becek ketitik ala ketara. Dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.